Ceritane dina iki aku ape nggawe lontong, Bes, tapi aku mau masak lontong suwe-suwe digodhog nganti 3 jam, 4 jam ngono kae halah, Bes. Ngentekno LPG kesuwen LPG larang. Ngene lho carane nggawe lontong sing cepat dan mudah. Lah iki berase dikothok dhisik, aja lali diaduk-aduk, engko mundak ngintip, Bes. Nah, setelah dudohe banyune sat kaya ngene iki, terus ditutupi, dijanok keket dhisik ben adem kaya ngene lho, Bes. Kono terus disiapno godhong gedang. Lah nek kepengin lontonge kuwi rupane ayu ijo ngono kae, sing jerone dinggokno ning njone sing jabane dinggokno jero, Bes. Lah kok ono terus ditumpleki segane kothokan ki mau, terus disambi diteken-teken ben iso padat, Bes. Kok ono terus digulung-gulung, terus dipincuki nganggo biting kiwa tengene, Bes. Lah wis dadi lontonge, saiki tinggal diintepno banyu wae. Lah nek banyune iki wis mulak-mulak, wis umup, terus dicemplungno, terus digodhog, Bes. Godhoge iki cukup 45 menit wae, rasa suwe-suwe. Lah setelah 45 menit ki tak buka, tak delok dhisik, iki mau tak kei pemberat, Bes. Kok ngono terus tak pateni komporku, tak jarno dhisik, tak tutupi neh nganti 35 menit baru tak entas lontonge, Bes. Iki aja urung gugup diiris, Bes, dijarno adem dhisik lontonge. Lah setelah adem lontonge iki baru iso diiris, Bes. Nah iki lho, Bes, hasile lontongku. Ya wis kaya lontong sing godhogan suwene 4 jam 3 jam ngono kae hasile ya apik, Bes. Wis dadi lontonge, Bes, wis mateng, tinggal wae dinikmati karo jangan lodeh. Iki mau tak janganno kare endhog karo nan tahu, Bes.